Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Ceritanya hari ini adalah kita mau delok ngedos jagung. Ngedos jagung. Jagungnya wonge wis tak gawani bontot. Terus sing jahe terus nodeng. Dadi aku karek ning kon warung lah. Ngene dalam mosok, Dek. Anu kowe dhewe ayo. Lah nek apa to? Kok anu lumpuh ning kono kabeh. Oh, berarti kowe kon bakul kan kan bakul lah sing jahe nodeng. Oh, kon jahe to. Tapi tekan ngepiti sak dipake kuwi lho. Lah nek apa to kok? Apa yang mlumpuk ning kon kabeh ngono jere. Jadi ngono bos iki panene kemarin kae wis ditumpuk karo Caca. Iki mau wis ngundang dos, mesin dos. Iya, ngundang mesti. Ndabar kuwi Mas arep Nimbang. nimbang karo bakule didol. Didol, tapi lah. Seneng aku mpan. Kiu kiu. Lama tak bono kebayar. Ya ora apa-apa tak ngomong aku kok Ayo. Ada kene le, ada kene. Ya kita kalau sele katanya yo. Ayo tutuk teng Ben. Tet kilos. Mana ndi? Aduh sing warnanya kok. Atus ning kantoran Ayo, Nana, Ki sawan Ibu. Nang juga, Pak. Ayo. Nggo sabun le. Ndang to Ibu krembyong ki lho le. Sabun ana kono enek. Sabun enek, Bu. Yo ana antar dhewe. Sabun enek ben Pak Montor dhewe karo Bapak. Ya ese-ese. Wes, yen sing kari. Apa men ya? Seperti biasa ya aku nang Mas dhewe jaga. Wis gak. Wes digawa krono wis ket mau. Jadi aku ki arek ngomong. Hah? Hah? Oh iya piro? Oke. Ya, Bos. Sabun bareng gue truk to ning kantoran. Gue sabun barang lho, Pak. Sendalmu ning ndi? Jadi seperti biasa iki burine kawan-kawanan. Soalnya mau aku wis ngewangi masak-masak kita Taras sudah ready untuk berangkat ke warung ke Kumbani wis karek ngenteni Kumbani tok dadi aku. Karek menunggu Pak Kulat channel, Bos. Jadi doakan semoga nanti hasilnya banyak, Bos ya. Ben anu. Semoga hasilnya banyak. Karo melu oh. Melu ngedos. Mbah kacamatane iki lah. Tak doakan kok semoga oleh anu ya. 80 sak ya. Oleh 80 sak ora? Loh, sapa ngerti ditambahi karo wong. Nambah sapa Nah, lemah. 80 sak iki isane ndet to jerone. Alon-alon to, Pak. Ese to, Bos. Mau iki grusa-grusi. Ya, mantar aleh. Babrak iki sing nganggo iki. Sopel sumber e. Sopir sumber jere Bos. Babrak klotak-klotak. Lah. Piye apa, Bu? Apa, Bu? Ngawur iki. Piringnya nek jangane, Jangane Bos. Utah, Mas. Aku gak iki ning pindange lomok nyolot rono terus renang. Kok iso renang gitu loh. Reklam ini SKC mending ya. Ini ngopo. Nah, sedulur ke channel nih, Bos. Senggol dong. Gonggak iki piye ta gonggak iki? Wih. Padahal gak ketok lho bu kacamata ini dinggo. Tenan. Tasku. Padahal gak ketok kacamata dinggo ah. Ketok kacamata las, Bos. Jadi gak ketok iki. Nang las lagi ketok. Alhamdulillah tinggal ae. Gak, karo Gak. klipon kae, klipon ning ngono kae. Clip on. Lha go apa le? Mega nggawa mbuh to. Ning ruang makan mejamane lho. Ki apa ki kari ki nggo, Pak? Oke, gombale Mega. Gombalmu gowo. Wis ngono. Oke, tunggu nek saka kono, Bos. Tunggu nek saka kono ya, Bos ya. Klipon tak ces ning dhuwur kulkas. Doakan semoga engko jagungnya oleh akeh rinjing meringis ya. Amin ya rabbal alamin ya, Bos ya. Nantikan kalau sudah sampai sana, Bos. Cekidot pokoknya. Nah, iki wis teko. Iki aku tinggal ayo ga. Es karo apa, Dik? Ono kurang arep serono, kon rono. Ayo anak ga. Segone wis. Nah, dipes kok
kene bos. Bosen tuh kene lho. Warna deng. Garing sering. Tapi ono ya? Takon lereng. Jadi iki Kak, krungu suarane. Lahanku sing iki. Berarti sampai kono. Selamu. Iya. Ngombe-ngombe esek. Ki engke wis madang porong. Oh iki. Madang sik to karek papat ya lho. Nggih. Jadi ngono, iki polisi-polisi sik. Aku manggon kene aku. Kok jenengmu ki aku lali? Muhammad Yasin ya? Ben lali ae, Bos. Ben lali ya. Sing kono leh selikur. Nang kene kira-kira piro akeh kene apa akeh kono? Akeh kene ya. Ya es kecut to. Es kecut, disetel kecut ben gak ngelak. Iya. Nak legi, engko ngelak terus ngono lho. Kopi. Arep rokok. Hei, rene sik. Wah, sapa iki jenenge? Wang. Sampai kesel ta nyeluk wong iki. Ya Jawa li ra krungu. Gak anu ya. Pengurangan Karyawan ya. Mau jawil ngene sik. Wang. Kurang sakti. Kuwi wis piro, Deng? Laran. Bisa. Gawe tutuk pri. Oke. Terus pri. Iki pekerja keras. Gara-gara mangan roti, rumput Jepang kacar dalan gak ero. Goro-goro Mangan roti. lagi sing anu, sing nemokno. Arep pakne togok. Digodakno. Ya. Ki anu seneng aku iki. Apa iki jenenge? Bakpo ya. Anu ya. Bakpo. Oke, lagi. Oke. Oh, jenenge ya. Goten Mas. Wong papat tok. Neng ndi wong papat nih? Oh, 5 lho roti. 5. Enggak personilmu lho. Nodeng kan carane gawanku nodeng. Biasane yo nak teh. 5. Iki cekelane bagus barang wi. Nyapa bagus ya nek? Traktor. Kontraktor ya. Hei. Wah, iya. Tapi apa dijak wong iso. Jenengmu sapa? Salah apa? Kowe nek ngomong gak sah swara. Kowe nek ngomong karo lambemu tutup ono. Dhewe kan nek ngomong ngerti ubah lambene wong. Belas. Tutupi. Yasin. Lanjut tadi lah. Lho. Wang.
Kerja terus. Kerja terus. Rai, Mas. Namat prai ya, namat prai. Ben omong lambemu tutup ono. Ngene iki kok Aneh bojone kosong. Aneh bojone kosong. Pacar ana bojone kebuatan arek berita kan ate kare. Atau. Jadi kan ngene bojone kosong. Mbok warai to. Kira kok jare kok. Bisa kok wabah tenan iso. ada iki lho. Bebe kok aku. Benen nek tanggu. Salewang, salewang. 23 san wae. Wis 23. 23. Alhamdulillah. Alhamdulillah. 23 sak kira-kira terang kenal. Engko sing sasak ngono kok ana kowe. Pengen 5 to. Kowe. Loro pengen 5 ton kan. Loro ping 5 Ora kakak ngapamu? kamu saiki. Ngepenge menake ngono. Mas Nodeng gak pitona anumu. Nek menake ngapenge ngono kuwi. Gaenen gampangane sak meneh 50. Sasak 50. Berarti nek 20 Sak ton. sak ton ya. Jadi kono sak ton, kene sak ton, 2 ton. Ton. Pengergane papat. Nyampe mbok ping nopo regone? Yo papat padahal bujul ya tapi kan menake ngono. Gampangane. Piye? Ngono bos. Jadi Ganti kopine. iki lahan sing pertama, lahan sing kedua ada di sana. Katanya resik oleh 21 sak. Mungkin sekitar 1 ton. 1 tonan. Resik. Kingko bar iki langsung mampir warung. Oke. Iya to. Yo. Duwite gak kalong lho, Bos, gak mampir. Oh, jadi gak kalong ya mampir warungnya Mbak Rin ya. Iya. Jadi ngono. Iki ayo ndelok sing lahan pertama ga. Bang pisan. Tabung pisan ya. Yo oke, yo. Kali mangor tak. Bang blau. Tapi tayarnya ning lor toh. Yo. Oke, ayo Kak. Dukunge garap. Terus. Nah, iki penampakannya, Bos. Penampakannya. Biro lupat mon 6 7 8 9 10 22 ini dianggap satu sak ini 50 kilo penebong ini Lah montare sik ta? orang apa-apa montore fungsi apa? Garing. Jadi lahanku sing neng kene 3 tempat, Bos. Siji loro iku ingin bertani, terus ada satu lagi sing si anu, si apa? Si wayah janten. Ayo kan delok rono kayu. Di atas. Lagi SD lho wis konflik aku ya. Wis. Ini bagian yang rem ya. Ora reme piye to? Maduse jalanan BS apa? Bos. Kalau kayak apa kae? Nang. Yo beneran sing ngene ngopi apa es? Nek kocong sik. Heeh. Lah nodeng di. Oh kurang sithik ta kene es e. Cong. Cong. Ku HP ya? Heh? Ngapa? Yo kan Mbak Nani langsung dan jupuk ngono Kan. kok. Ben gak ana udan. Ya, Piye ana ngombe udan, apa? Kopi apa es apa? Piye? Sing kene pira, Cong? Dadi pira? Sing kene 28, jadi total 49. Kurang sitok saiki. Ah, 49 kurang sitok Ora 50 mau e. genep ta, Cong? Kurang Mbok sitok. genepi, malah mbok sebar lho. Ya pintu selang. Oke, ana kopi, Dik. Oke, ana kopi. Kopi, Cong. Kopi. 49 ribu selang. Hah? Tengah minggu. Kopi. Weh, kopi.
Kopi. Kopi cilik, kopi kabeh, Dik. Papat caraku. Susu karo susu piye? Gak tawar. Oh, gak tawar ya. Wis, Cong. Amin, amin. Lah salewang ndi? Arit. Oh, salewang arit. Jadi ngono, Kah? Ya ibu ke. Oleh 90, oleh 45. 49. Ngurang-ngurangi. 49, 50 ora genep lho. Sak ora genep. Ayo disyukuri pira-pira. Pira-pira. Ya wis ngene, wis padha karo disepil kuwi. Ini tandur tenan. Ben niat aku ben. Aku CCTV barang ini tandur. Yo niat tandur CCTV. Jadi ngono. Alhamdulillah. Jadi jagung papat pitu tenan ora to? Pira cak regane? Garing. Lah Tapi ki garing ya. Papat pitu jere dek kanane. Tapi garing termasuk sih. jagung kuwi garing kok, Cang. Kuwi mbok sebul wis langsung krisik. Garing wis. Kuwi wis termasuk garing, garing wit kok. Ngono. Wis wis ah. Kalau bakule arek nguri piye medun dos. Ya. Kuwi lare nyakno neh. Jadi ngono, pokoke terima kasih banyak sudah menonton video iki. Pokoknya salam asoy, salam sempak teles. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.